lanangnya bingung. Ngetan lo kan tidak jenengan ya. Panggih, ada. Nggih ta? Nggih kok adeng-adeng kok sing dijamak siji ora jenengan iki. Jadi enek perkara apa? Niku to? Nggih. Niki to? Nggih. Madhep orene. Nyapa? Hak tutuk. Nyapa? Terus aku nek arep rene terus meng nyapa? Ora nyapa wis biasa wae. Meng nyapa nek arep rene ndak meng nyapa? Meng nyapa meng arep rene meng nyapa mbek kakakno, mbok kakakno, mbok. golekne obat ngelu ki kok. Wong kene kahanan ini kok terus blutak-blung. Jeneng tablung-tablung wong musuh gedhe kabeh. Yo ideal dan itu semuanya ra kok gede. Ideal pripun kok? Ya semuanya ra yo ideal. Ya idealnya kan ya gebak gede kali gede, cilik kali cilik, ngoten. Cilik karo gede nggih plung-blong. Lah pengiran pengen golek sing cilik wong piye? Nggih ya nenten. Lah mengko ngulon kathah. Lah. Iya ta?
Nggih. Katahe semonten kok ya. Kathah sing cilik kathah. Ngene mosok yo karo cilikan. Iya. Oke, tak salah ning omah kita ya gede kok ya. Napa nih? Judulne. Oh, ternyata alhamdulillah judulnya gede. Sehat ya Mas Udan? Pangestunipun ora dilerek-lerek niki. Ya. Dembel iki sasi jenengan tak jok ora iso ae. Lah jenengan ngejope pas tanggal rame ya. Iya. Jenengan milih kula iki mesti keri dhewe. Oh, boten kok ya. Kancane iki wis entek do kepayen kabeh nembe kula. Ya boten, kok yakin to ya ora. Boten nggih, amargi nyarengi. Nggih. Meneri kok nggih sasi selon niku malah rame berkan. Ya alhamdulillah. Nggih. Dalu niki nggih alhamdulillah. Nggih. Pun saged pinanggih jenengan. Leres. Tunggal panggung malih, Nggih. matur sembah nuwun. Menika dawuhipun Mbah Miseni kok. Oh dawe Mbah Miseni. Tenang katek striteng aku nek ora Mas Ucep ora lho Mas. Nggih. Matur nuwun Mbah Miseni. Nggih. Yang sampun maringi rezeki, mugi berkah barokah. Amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin Allahumma amin. Mugi Mbah Misni pinaringan panjang yuswa. Amin. Untuk anggenipun momong putra wayangipun. Nggih. Usahanipun nggih tambah rembaka Nggih. kemawon. Jangan Leres luar biasa kok. luar biasanya pripun? Cobi panjenengan pirsani mburi kelir niku wah tenan kok. Tukune semene gedene kok ya. Tunggu napa niku? Boten lihat ribu awak. Dari Pak Pundi jenengan? Liwat dalan. Oh. Liwat mriko lek keng mriko kula. Akhirnya nek ngriting Boten keng mriko wau. Miyak anu bapak ibu ingkang katemben lelenggahan. Nggih. Ngapunten enten sing kaget. Boten kaget panjenengan liwat. Enten sing kaget barang kok. Jalan liwat. Ayo boten kok. Boten pripun kahanan ngeten kok. Enten sing kaget juga Nggih. itu. Sowan di dusun Sampen Desa Ngasinan Kecamatan Dedes Mas Ucep. Nggih. Derek Mayu Bagyo hajat ingkang dipun gelar Nggih. panjenenganipun Mbah Misni Nggih. sekeluarga. Keluarga. Nah, nggih. Niat menika nazar sampun kepengin ringgitan wiwit dangu. Nah menika dipun tetepi wonten dalu menika ingkang akeh mugi enggal sehat walafiat kados wingi uni. Nah, Nembe gerah to, Bang? nggih nembe gerah. Namung menika sampun sawetawis radi. Insyaallah yen berwayangan mangke sehat. Amin, amin, amin. Soale ujaripun Nggih, kaleksanan terus nggih boten wonten danyang mutangaken nggih. jalma menungso utang Nggih. disekseni sedaya para ingkang kepareng rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika Leres. rawi-rawi rantas malang-malang putung. Mugi ujaripun Mbah Misni saged sak Nggih. wonten ing dalu punika Amin. wiwit saklaminya tansah pikantuk kamulyan Nggih. tenebihno menika panggoda pangrencana Pangrencana. cekat kacaketaken menika bagya mulya. Nggih. Keluarganipun nggih ayem tentrem, Ayem tentrem. sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah nggih apa ndonga iki dikabulke Gusti lah. Makbul. Wah, rakyat aku ndonga awakku dhewe ra kabul. Lah dungane apa ora kabul? Mau pengen modot boten modot. Apa kene tak odoke? Ah, pun pakai pelajaran damel bulanan. Kaya apa lho? Yodot awake maksude niku. Oh nggih. Paling ora najan to ora modot awake, mulur karo modot nalare lho Cak Ucap. Nggih, amin amin amin. Nggih. Amin amin. Ini kan luar biasa loh. Malam hari ini juga disiarkan secara langsung Jack AV Multimedia. Wadah ingkang live Nggih. streaming dalu punika. Demang channel ugi. Lah, Kanca-kanca YouTuber niku nggih kathah ingkang rawuh. Kula kaget ya. Nggih, arep mirsani panjenengan kabeh kok. Ora ngarepan kono iki kula kinten konter ya iki kok. Lah napa? Oh, HP ate cerentel. Malah konter. Kula kinten konter kok ya. Ya boten. Nek kanca-kanca nggih antusias nek enten panjenengan iki tenang. Ritip oleh do antri kepengin rekam panjenengan kok ya. Malah nggih boten. Terus kalau mau pun enten sing moto panjenengan gede. Digaweke banner 3x4 meter dipasang di perapatan Ngasinan kilen wau. Gon moto niku disukan istri ireng.
ngandhap tulisane buronan. Masa ya buronan sementen to, Pak. Ngeten buronan tetep gak konangan. Lah wong modele sak alam donya ora enek sing kembarane lho. Yen dikeke banner ngoten niku, buronan kados jenengan cocok. Lah kados kula lho. Lah wong iki rono, oh lah kae bocahe lho. Ketara modele ora enek sing ngembari sing madani. Boten nggih Gojek. Nggih, nggih. Panjenengan niku sekalian nggih. Sekalian kali sinten? Lho. Lah iki Kirangan niku wau ngetutke tok. aja sembrono lho, aja sembrono. Iki mau ngetutke kula. Oh. Iki mau nang omah ki jare iki aku dilani bojoku melu ya. Mula kok panjenengan ngetan ngetang ulon idul tak kene ngundi kula omah itu jebule ning jedhek tutke. Ditutke samare jedenge dhuwur ora geduk rujuk. Iku berarti ditutke ana rene. Nggih. Boten melu teng jero. Ngetek teng jaba. Kene uyuh ana sebelah iku ban tak ruwake berbeke kuping. Pripun? Wangi. Pripun? Jan yo opo Nggih, ayo. niku boke debik. Nggih, kok diaturi jumeneng. Nah, jenengan mawon lho ngaturi lho. Piye to? Jenengan mawon. Jenengan ketoke ora pati rukun karo mbok debik kenapa? Mboten napa-napa. Boten angel. Musuh bebuyutan kok niku. Musuh dalam kumpul ya. Karo dalam selimut ya. Musuh dalam selimut dalam pemul. Monggo monggo. Nggih, monggo. Kepareng jumeneng. Kepareng jumeneng. Iya. Boleh di support itu. Moga. Aja diplerai. Ayo, digayake. Aja diplerai kok truk-truk iki. Setahun tidak ketemu deh. Hensi. Nggih, jane kula iki bola-bali nek langsung ngetan kula kan tidak jenengan ya. Panggih ada. Nggih ta? Nggih kok adeng-adeng kok sing dijamak siji ora jenengan iki. Jane enek perkara apa? Aku niku ta. Nggih. Ini kita. Nggih. Madhep ora nek. Nyapa? Pak Pupuk. Nyapa? Terus aku
ning arep terus pengen nyapa. Ora nyapa wis biasa wae. Meng nyapa ning arep enggak meng nyapa. Meng nyapa meng arep meng nyapa mbek kakakno. Mbok kakakno mbok. Mana? Masa iku tak kandhake kancaku. Sapa? Iki bloloro nek kene. Masa kuwi kancamu? Masa kuwi kancamu? Kancaku. Kanca apa kuwi? Kanca ngaji. Kanca ngaji gak kowe tekan krok piro wisan? Alhamdulillah saiki wis ikrok 8. Bukan men. Ikrok iki mau tekan nyo. Apa iya to? Waduh. Seko gak ketok pinter mana goblok to. Tibake malah keblonyok. Tiba tekan 6 to. Nggih mau teman bareng. Lah iki. Naik Quran. Ngoten. Ikrok 6 juz aman. Ngaji sama Iya. iki. Quran. Oh, kurang guna ngaji. Lah wis ora tau maca Iqra kok sing diwaca ya wis Eram. langsung digedhe kok ya. Kan arep dileni pemaki ngono. Nggih. Iya. Tombok tenan iki. Tombok apa, Mas? Wenekku loro. Lah nyapa, Mas? Ngono mbok gajeli apa to? Sing ndi to, Mas? Kok iso makduk kene iki. Apa iya to, Mas? Delok tak tambanane. Apa iso? Bisa Mas aku iso. Tambane. Tambanane gorene kok tak dilat tak mute mesti mari. Loro mripat. Lah kok loro mripat wong aku keblathok, ngono kene tanggoku keblathok iki dilat dimut mari. Kuwi yen keblathok. Beleken iki didilat dimut mari. Yen dodone sesek. Padha dilus didilat dimut mari. Yen wetenge mules. Padha dilose didilat dimut mari. Nah, yen anyang-anyangan. Saya tak tengok sini angan-angan sopo. Yo dalange. Kene pipise lancar kok. Lancar. Berarti si anyang-anyangan iki lho. Nek, ya gue tidak bokmut. Lah ketok iku nek Pak Deni moro aku ketokane acara. Opo ana obat kok dilat dicuk mari. Kowe tombomu jarang kok. Bingung iki bingung. Sing nyuwara iki menungso apa udune bingung, bocahe bingung. Sini. Nah, salib. Lho. Balik, balik. Salib dulu, balik. Salib. Ora toh. Kudu balik gone, balik sing cium tangan iki lho. Sing cium tangan kudunya dia. Nangis, nangis. Ayo sing batar. Ngawur anake wong barang kok. Lah iya. Lu kok nangis sebatar ngawur ya. Lho, iki bingung. Tanggung jawab lho, Pik. Lah nyapa to, Mas? Nangis kok ya kok dikek 20.000. Iki kayak nangis bocah kok. Oke, ndogo nyilese. Hah? Nyilese. Aku disangoni bojoku 50. Lu bensin mau. Kok yang dibojo to? Rumah samu iki wujute ngene ya menungso ya. Lho. Kowe iki ndek bojo? Duwe, Lho. Kowe iki ndek bojo? duwe. Kowe iki ndek bojo? Kok? Awang takut dijawab. Oh, Bojomu ya wong? asu ya. Uang to ya Allah. Ini ngawur. Bojoku ya wong ngawur ya. Itu wong. Lho, aku takut kudune nek aku kowe pertanyaan iki sing jawab ya to, Cerot? Lah iya wis jawab. Ini pertanyaanmu iki ketok nyepelekke. Lho, tapi Yo wong. Iki ora ketok nyepelekne. lah yo wong to. Wong. Lah iya to jawab mau apa? Hah? Tuh jawab mau apa? Asu aku. Amin ya Allah. Amin. Oh, Mas aku. Ayo no kene no. Kok ino piye to? Kan iki. Kok aku ora loro. Aku ora loro anyang-anyangan jebok dengkep. Lho nek ra tak goceki ngono kuwi lho mloro, apa diomongi ngeye kok. Goceki yo weteng tembe ngawur. Mbok rekep ngene. Balik
tak rimbo. Nggih. Pangunan dalange. Kegeden emang dalang. Malah ketok boleh. Pematur ngoten kegeden. Rapopo, senamu saya gede. Oh iya. Sing gedhe wis tau, sing cilik urung tau. Nek dibenaki sik kan mesti dibenaki. Apa nek dibenake ngono ora apa-apa kuwi. Cuma benake. Benaki kok lho. Benake ki apa? Dene ora apa-apa kaya. Injih. Iki kok aja cacuk. Pripun, Mas? Iki nderekke dalang sing kondang kaluka. Kanjeng Raden Tumenggung Purba Mas Eso. Purba Sasongko Mangku Wanita Limo Rondo Sedaya Sami Uda. Weh. Ya aja kok ya. Ndak malah kena pasal. Ndak dalan lagi. Mung Etak-etake. menawa. Jadi etak-etake. Ndak iya. Mbok menawa ki dalange ganteng ya. Leres saestu. Jare ceritane Mbah dhisik. Pripun? Yen dalange pengen laris lancar. Nggih. Iki bojo ra cukup siji. Ngoten. Oh, lah iki. Jare Mbah dhisik. Estu niku nggih. Padha karo pelawak mulo kok cak ucek iki kok laris men lho saiki rumangsaku ning kono kae ya siji, nang kono siji. Piro to bojomu Kono iki? siji. Bojomu ki piro to? Oke. Lho lah. Semene ki bojomu kek. Pirang-pirang Lah bojo. lah manukmu piro? Aku ora duwe manuk kok. Ora duwe. Aku ngopeni manuke tak pateni kok. Ngapa kok mbok pateni? Aku ngopeni brenjak. Terus Kuwi aku anggere nguyuh ning adike dilokke kok gak aku. lah nek ngelokke piye? Cenduk-cenduk tir baru tak bocah modal. Lah unine penjanyat ngono kok. Lah ya ngono boyet pas aku ora nguyuh. Aku anggere nguyuh iku manggung ngono lho. Cenduk-cenduk tir aku aku yo. Lah nek kok nama asline cendek ora? Kirangan. Orang turu mangsaku ki. Inji. Ayo mantap iki. Ngaturaken sugeng dalu. Ngapa Inggih. Mas kok urung-urung kok wis ngembun? Panas iki. Ngembun kaya Nggih ngembun. kaya padas. Saiki ngembun nggih. Nggih to nggih. Kaya padas salah pane. Aku go glepo santai. Aja glempo to Mas, mbok yo meh anu sithik modern ngono lho. Apa? Sapu tangan ngono lho glempo. Allah, wong desa sapu tangan. Kok kleru to? Mbok kacu ngono ae. Nek kacu. Kacu kok glepo. Nek cara mriki niku benten. Ya tak kira apa? Yen rada cilik niku kacu, rada Nggih. gedhe sithik niku glempo. Lah. Nek cara biyen nggo buntel berkat nek Kyai Sepuh Kenduri. Oh, Rada ngeten. gedhe nek enten melih. Gedhe meneh napa? Petruk. Lah dalan yo ora, tek kucukno tekmu. Weh, Petuk. Petuk kok iso tak kutuk nekmu lho. nggih. Yen gedhe meneh petuk. Nggih. Nggih. Lu gedhe meneh napa enten ya? Kabeh mboten wonten punan niku kual. Pun Paling petuk niku wae. Nggih. Oh, tak kira ki petuk terus pedot. Lah iki nyeci meneh kok ya. Injih niki wonten daleme, Pak. Sing ngomong Keluarga besar Bobo Misni. sing ngomong daleme iki sapa? Ngomongan slajruk lho. Lah kleru to, Mas? Iki sing ngomong daleme iki sapa? Lah kleru to, Mas? Kenapa nang dalan kok kowe? Iso daleme lho. Kleru. Kleru. Saya bener. Nang dalan. Dalane sinten? Dalane Pak Misni. Kok ayo kleru nek to. Kowe yo kleru to yo. Apa? Lagi sing gadah hajat niku, Pak. Pak Misni. Nggih. Hajatipun menapa? Tak Sampeyan ngeluarin nazar. Mau ngarep dono dia. Nggih. Ngaten. Neng anak cacat. Sinten? Aku. Aku karo dalange yo cacat. Cacat Kowe apa ya ya? cacat padha ae. Dan aku kena cetok, cacat Nggih. fisik. Nggih. Dan kowe cacat mental. Iki tembi lho. Wis ngomong gajah ya sapa? Erang to. Ayo kowe ndonga sik. Kagem Pak. Pak Misni Pak Misni. sesuatu. Sik, pinaringan awet gagahe. Amin. Awet sehate. Amin. Pinaringan panjang yuswane, lancar Amin. usahane. Amin, amin ya robbal alamin. Ngoten ugi keluarga. Argo putih iki. Wah, Samen. wah. Samen putih. Samen ngasinan. Nggih, sedaya pinaringan awet gagahe, awet sehate. Nggih.
Sedaya ayem tentrem. Alhamdulillah. Jan, Mas Uncek. Sampeyan niku anu to, Pak? Desa to, Pak? Sampeyan niku dukuh. Oh, dukuh to. Nggih. Lah kok kira? Tak kira ki asmane Pak Misni. Ora. Lah kok ngirimi alamat Misni Samen ngono. Dek nganggo koma apa titik loro lho. Lah terkenale manten ngoten kok Mbak Misni sampean ngoten kok. Ngoten to. Sampean itu lingkungan. Oh, lingkungan. Ngaten, Kok ngeten Ji. asmane Mbah Misni. Nggih, Mbak Misni nggih Mbak Misni ngaten. Kakak sanes dulu Mas sing mirsani lho marep rene kabeh lho Mas. Lho, Ya iya, mosok ora madhep rene. niki Lah kaya ana sing madhep kulon ki. Pripun? Oh niki lho bae kan tuan rumah. Oh, Bagus nggih. ini kamu nih kok. Oh, ngaten. Oh. Oh, nggih, Mbak Uti, monggo Oh, pinara. Pinara Pinara niki. Lho, Bapak jenenge pun nanggap larang-larang. lah nggih. Kok dadak paringi ngeten iki enten nopo? Dadi pekewuh kula niku. Terus karmu? Karmu? Yo piye lho, masa yo tak baleki yo pekewuh. Lah terus Tak apa yo pekewuh. karepmu? Sedekah wae. Neng? Anak cacat. Neng. Sik disuwun iso ngersake tembang apa Ngersake sampean. tembang menapa? Ngersake tembang menapa? Oh, sampun. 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 Kula nggih. Nah, jenengan niku. Oh niki wau berarti. Oh nggih. Lah iki ana gede iki lho. Nggih. Tak kenene. Nah. Nyuwun gending tuan rumah Bobo Seni. Nggih. Setunggal tombo ati angka kali pepeling selamat badar camping gunung jembeng anu jembleng. Jengleng, Pak. Jembleng. Lah nggih jenengan jembeng kok. Kleru. Ngoten niku sing ngatur kula mawon. Oh. Ampun panjenengan. Lho, James ora? Jengleng. Jembleng Tombo tombo ati pepeling. Nggih selamat badar. Nggih. Iki pundutan ingkang Hamengkugati. Kang Hamengkugati. Nggih. Ingkang putri. Oh monggo iki manut jenengan kok. Ingkang pundi rumiyin Ibu? Derek capek gunung. Oke. Langsung jembleng. Camping gunung jembleng. Cocok ke capek gunung? Mas Uncek ngreok. Mas Uncek gunung ngantos dhuwur kaca mboten bali. Mas apa tikus to lho? Piye ta Pak Sore Sore dhuwur kajang iki lho. Ya terus Enek kene kan aja kok ngreok. banyak po. Wong kene iki kota reok. Ya beda dong sih, ya beda no. Beda-beda. Ya beda no. Kene kota reok aku dadi isin lho. Iki reok kok Jawa Tengah beda. Soale reok ki apa? Mung sauler kacang. Ki cocok ki Pakku nggih. Bener lho, gagah gede dhuwur nek Jawa Tengah beda. Biasa ulur kacang iki. Reok mini kok ya. Ulure semene kacange sepiro. Wes, samrutu gelem. Sumela karawis menika nggih wonten nawala saking Mbah Lurah Ngasinan. Nggih. Bapak Dr. Andes Haji Anis Muhtarom ngersake tembang Asmaranala. Oke, Ki sok ben ngarep ki arep wayangan nggih nyuwuni jenengan lho Pak. Nggih, tanggal pinten niku? Lho kok rencanane sih ade kula DP niki Pak Lurah. Oh, alah. Piye, Mas? Tiba nek Apa? biasanya iki si DP iki sing ngejot, Nggih. sing nanggap. Lah iki kok dalan. Beda dong sih, beda. Apa dalan? Ben ra keliya kok ya. Apa ora tau kepayung? Ngomong to Mas Uncek. Mau ya maju didiri. Ciri khasnya beda-beda, desa mewa-mewa cara, negara mawa panas, ki ora mungkin. Mawa to. Mawa to kok ya. Mawa panas. Capek gunung panjake. Niki direncanakan marang gone jelas. Oke, Oke, sudah. barani sik. Mbak Lani. Barani. Mbak Leki. Eh. Aku sing pilih sing gudi iki. Sing pundi? Sini ki. Mbak Niki. Oke. Ayo Mbak Niki. Cilik. Sinten asmane? Mbak Nengki. Nengki. Oh, ate kaya jere nggonku kae. Sapa? Nengki. Sing ngawur ae. Ingon-ingonmu ning omah kok. Ya beda ya cantik iki yo. Ngapunten lho, Mbak. Ojo macem-macem lho, iku nek macem-macem lebokke jaring lho. Kowe kudu to iki.
disedake dadi cacing bol. Nangke. Iki nek metu mandine wo nyedake wong 5 sing gagal 10 kok. Wong limo sing gagal 10. Piye to ki? Wong Nyedake wong limo 5 sing gagal 10. Siap. Angel ngono to gitu. Ki piye to ki? Mudeng ora kowe? Gak padha. Monggo maniki. Monggo Mbak Nengki, ya ampun. Ya saya Iya, iya. sungsem karo jenengan iki. Piye kalian boys? Jan, sirah ngelu dipijet-pijet. Terus Lha bojo lemu. heeh. Ngentek amat. Padha aku. Lambe sakit. Rumangsaku nek ngekep anget. Nggih, Monggo Mbak. Mbak Nengki, piyayin aja. Aku sowan nek piyayin. Ayo, mbok yo di ngene kanthi tok ken jumeneng tok. Dipegang tangannya Ayo, dong, dipegang dipegang tangannya. tangannya. Tok. Betul. Masa aku nganti kene lho. Tapi Bu. Aku malah katut aku. Iya. Asu kok andang kok. Andang kok kamu Mas. Bik, gue tonton kurasa ini. Gue sopan santun. Sarung dibiasani dilas streaming barang Kayak kok. udang. Sarung cocok kok ngono kuwi to. Orei. Kowe ki aja mong ki to. Orei. Cokong no. Seneng badanmu. Ya ya le. Enggak, Ngono bae ya. Lah kok kene. Riyen Mbak, anu mboten sak gendong-gendongan. Lah terus? Kuwi mayak gemes malah cilaka. Lah piye Mas? Dikira bangkok kok gendong kecil. Eh, cuman ya ampun. Lah kok masih ngatur kok Mas? Kayak bela teroton. Ya ampun. Ranjang ra ngatasi lho iki. Iso karo ta? Bukan ini. Nah, dhuwur iki lho. Aku yo dikondong ngono kuwi. Dikondong ngono kuwi. Ayo tet. Alah alah. Fokus nang lunga. Wong munggah dhewe nyampe. Ya beda, dong sih beda. Iki yo menuju. Asu. Yo ayo kita kenekno. Ngene. Ini piro? Aku ora tekan. Apa kuwi? Nah, ayo. Nah, Saru ki salah sing pikiranmu gendongen. lho aku nang tengah-tengah ae. Kaya arep buka pura sawit to. Oke, kurang ajar to kowe iki. Gak pura ya tamen. Ngene iki ibarate iki lho pancuran kapit sendiang ngono iki. Nah, Ora iya. kok iki. Pancurane Mbak Jane. Ya pancurane iki ya Mas Sunja. Terus sindange Ingsun karo Mbak Pengki. Nengki. Pengki. Kowe to? Nengki. Nangki. Mbak Nengki. Lah nggih. Iki sing salah ora pancurane. Lah pane? Sing salah sindange. Lah kok iso? Ora tau dikuras gegeden lumutan. Jadi pancurane diri-diri. Gon kowe talem kok eram. Apa nek sedang dilan. Ayo. Tintingannya Mas Didin. Sering ngomong. Nyak men. Lah sambung warai iki kusune kok silit kok bet iki kencet kok bet iki. Nyak men lho kaya silit. Silit. Ayo Mas Sensek dijemele. Bikin menang aja. Enak kok. Persiapan ya. Jangan dikekirangan pokoknya yo. Gangguan jeglek, jatamu keri aku. Ora kok ganggu. Lah kowe lho ndang ngene-ngene kok koyo angkrok. Mangkrok dhewe meneng ae. Gayane dhewe-dhewe. Ya Mas keduren malah Mas. Anu pas kroso kurang iki. Lorai. Kurang kroso kok. Ora belas Ya kan kena ra kroso. Lintang kok jeglek gajah. Syukur ra kowe. Mau bacane Mbak Ibu tak wis matur ojo macem-macem.
ganti giliran ingsun ae rena. Iki lho, giliranku lho Mas Unja. Pokoke kudu penak nek ra penak tenan engko bablas mlebu engko. Awake Apa lho Mas? iso. Sepira lho Apa Bapak. bungkem cangkeme ora gedok. Ora dibungkem kaya radio rusak. Iki mbok enten milo, iki mbok enten milo, mbok enten milo. Dore asu. Sepinten, Pak? Ya ampun. Iya, rasa mbok warai. Ayo, penyanyi Dewi sore mbok warai. Yen memajang jan rukune aku sapal aku. Kuwi ini kleru kowe. Kan ya. Lali tak kok piye to? Iya. Sampai mana? Rada-rana. Lah ngadeg lek kene kok Iya aku kecangking. matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Nyangkinge lho. Kaya arep buak kucing. Ya aku. Wong lanang kok ana ajine biasa. Ya ora ya. Jaluk gaji piro iki lho semene? Ora kok diaji dhuwit ki ora. Terus. Wis najan to cilik elek kaya ngopo ki wong lanang ki dadi kepala rumah tangga. Masa semene iki biasa keluarga? Kok dasi keluarga kepala rumah tangga. Iya, palai rendas. Ya jadi jowoke karo dasi keluarga. Ya kudu bekti ngono lho. Soteng Mas soteng. Alah. Dandan kayak jam 6 lho Mas nggih soteng Mas ngapain Mas? Dandan awet jam 6 iki jam piro? Piro? Lho rupamu wis malih lho. Warok kowe. Sinten? Soteng Mas. Yen memaceng. Musik artikulasine sing cetok. Apa kaya itu Mas? Kleru kowe Hah? men 5. Aku keliru Mas. Kowe kok kleru men 5 kowe. Apa Mas? Artikulasi sing cetok. Lah kok apa ta? Yen memajang, Lah aku apa? memacok. Memajang. Memajang ki. Nah. Yen memajang Soteng Mas. anu Mas, suraine klusen ya Mas. Terus apa? Yen memajang. Nah, Kedung-kedung tak sonjol dudutan tekku dono tekmu tekku dono tekku tekku dono tekmu tekku gandul tekku mentel gandul tekku mentel gandul tekku mentel gandul tekku mentel tak selonjor dudutan selonjor dudutan selonjor dudutan Selanjar dudutan, selanjar dudutan. awu menaik kene. Menaik kene awu. Ayo dah. Kleru. Orang mangga kerjaan. Jahat. Ya. Yen memajang. Iki ngopo terus kowe lho? Kok kamu yo piye kok? Pas pada lho pempes. Rata-rata. Iki anggere pola sithik mili no. Kaya apa? Iki lha kuwi kemekel mesti mili ya. Kok tau mbok ingo? Ya lah kowe ngomong lho. Aku anggere kemekel Madrid kowe. Wong edan. Kaya ngono kok mambut cekake ah. Witen aja kemekelan wong ambeti ramor lho. Ya beda kaya. Mong karo tak selanjar dudutan. Hari loro nang iki. Mong karo janur tak bulan. Sabar bos. Kuning. Hai. Romantik. Kowe kleru kasine. Apa? Sing nyuara sapa? Kono. Lah kenang apa kowe kok jembreng bae? Gengleng. Jembreng bae. Golek sensasi liya.
Lah bedane apa mong ya padha klambine biru. Padha wedoke. Siap. Padha ayune. Nah. Padha duwe bolongan. Bedane apa? Kene kalem kono galak. Jenenge wong wedok galak kuwi metandake nek ndongake bojone iki dijabah. Leres mboten Ibu? Lho, iki galak kabeh. Ya ngati iya. Wong wedok ki raster kuat kok. Ngono. Padha ae. Padahal aku ngenten-ngenten iki ya ketok gleling ae. Oh iya. Lho, anak ngomahno ya karo ibune ingah-ingih. Sak gagal kaya wong lanang ditak bojone goblok sakal kok. Oke to. Padahal iki yo nang omah sampene yo isa-isa, yo mbah-mbah. Ae dienggo dhewe aja disiarke. Padahal niki ning nggih sami mawon kok. Saya jadi isin. Ngono ki saling membantu. Leres Mas Nggih. Jari, leres sangat nggih. Umbah-umbah isa-isa ku ora kewajibane wong wedok. Ngono. Dadi wong lanang ya kudu ngewaki. Betul. Wajibane wong wedok ya mung siji. Apa? Taat karo sing kakung. Ya ampun. Ngono. Wajib. Dadi sing kakung perintah isa-isa yo mangkat. Ngono. Mbah-mbah yo mangkat kudu ngono. Wajib. Wajibe ya kudu siji taat. Nah, Sih. wong lanang aja waton perintah. Nek lanangane setugel ngene iki piye ya? Setugel yo Tugel babrak apa niki? Puncak setugel babrak apa? Memang ya. Dugel Kayune napa? terus Puncak setugel babrak apa? ya dugel kayune jati. Oh, Senajan setugel iso go keri-keri. wis kelas. Ya ngono ye. Ibaratnya iki lho suwek dijenang katul ki lho Mas. Terus Gone ucek setugel mbok watu muncul. sebab go jenang katul. Bonamu cendek mbok watu muncul. Oh ya, macul ning lapangan. Nggo watu ucul mergo nggonmu Lah kekabar. Wong edan. Ya piye? Ya, terus. Mangga pengen iki. Asal bareng iki penyanyi bandar kok pancen presiden kok padane. Iki dhewe. Asli putih to Mbak jenengan? Mriki. Asli mriki mawon. Oke ngapunten lho Mbak. Iya, kenapa Mas? Piye? Wani. Boten. Boten. Heeh. Boten. Asli mriki. Wani. Iya, Wani. Boten Mbak. Lah aja Mbak kon nek mati dadak ngecek Mbak aja. Aku menungso Mbak ora. Padake baterai lho. Eman-eman Mbak aja. Ya. Mangga. Dijengleng lho Mas Sunja. Jangan lali. Ndak genting-genting. Jas. Mbak, ijol Mbak. Sampeyan mriki aku tak sing kono. Iya. Kayak mau kok ngono terus ki nyalai. Irang aku. Aku kayak mau ngrombok kepakne lho. Lah salahe pajare gua tuh ucul. Eh, Ono meri. etok. Etok-etok. Ya dah. Entar dijengleng. Dan gentik-gentik. Dan gentinge mriku, mitik-cirit ngoten. Kok. Ndak genting-genting. Ora penak kok. Mas, nek Mas pisan kaki wong ora penak. Oh, ditenono. Ya, ya. Jos. Oh, ora penak. Sebenarnya Tok. Beda boleh. Tok.
nek dituthuk iso mak bengok rumasane lho. Lho. Bem Kisinan. Puncak kisinan. sapa? Puncak. Berarti ya itu. Heran. Ayo, Pak Cita, baleni. Ah, surah Pasien punan Mas. bacuk ngesle kok balen. Apaan sing besle? Iki mau. Baik, Pak Cita kula tak perang kalih cah gede dhuwur niki. Pak Cita. Sing tak medeni apamu? Aku ora wedi karo tanganmu. Ora wedi karo sikilmu. Ora wedi karo manukmu. Enek sing tak wedi. Ya kok. Kendangane, Kene matuk lho. kendangane asline mulai kowe lho, Mas. Mas sadene, Pak. Oh iya mas. Matuk bleng lho. Lah, Lowong purung lowong. ya ini kadang iki kadang ya. Ngagani kowe. Lambemu kok ramen. Aja ngono to, Mas. Mari gawe pizza to iki. Apik ya, Mas. Seneng batinmu. Iya. Ya, Pak. ya. Mas. Bayang aku bayang lho, Bi. Piye, Mas? Umpamane bojoku kene. Ngomong piye? Dak malam pertama. Oh, jen. Wis kaya lele cemplung kolam renang. Wis to. Lele aku kolam renang iki. Terus, Jadi mlebu munyer. lah golek ya apa to Ya munyeri? kuwi ngubengi kolame kuwi. Kaya apa lho ya. Ngono kuwi lah yo marai bae iki marai don bulan. Ora Oh, Pak, ya. salim sik salim. Tas. Ya ampun. Kuwi iso munting wong wis jenenge lanang ora iki, lanang ora. Lanang. Lah kok munting? Oh, lebake iki lho sombonge ra ukur. Sombong piye, Mas? Wong kentole kayak kene lho. Makan tahu deh mas. Kuwi lemah. Kene. Iki kayak dhuwur lho. Dasar. Adem ora iki kok. Terima mas. Hah? Terima. Wale. Iya. Biasane kono lek ngeteke kok. Tak bener. Iya. Itu kan ngagel. Kan penyakit kowe. Sepinten, Pak? Ya ampun. Banyak. Juragane blakon. Ora pesen blakon nang kono. Aku pesen blakon. Sio. Ki sapa? Lho bojomu to. Lah bojoku lagi ngapok pesen blakon mosok sampean muntir pentilan kok go blakon. Dek muntir petilan kuwi maksudmu piye iki? Lah wong tukang ada pisau mosok dateng kok blakon ki ngapok lho. Ya tak popo kan yo jawani to. Kan iso manis. Ya ampun. Ono. Ya. Lek bojone iki karo ki wedi kok, Pak. Kok iso? Wong sing lanang karo sing wedok bosone beribir. Kok jembok ler ning kene tak lebokke jare kayak iso metu lho aku mangan. Sepinten? Enggak. Bosok kupingmu tating-tating arep mau lho. Panas masun cek sing cendak Iya, Bi. hujan. Panas hujan. Aling. Hala capek gunung. Sepinten, Pak? Sementen. Ojo Pak iki sing ngomong. Yo ben kaya mbasake anakku. Caping. Raya manggil yang mboten? Nggih no. Iya. Oke. Kowe sekre ora apa Debi? Uncap. Cepet golek sing cilik kowe. Ya wis golek iki to. Iya, wes ah. Caping.
Lek ini kaya anu to kendhane kaya dicekek. Ya boten saya. Kita nang ora to kita. Ayo deh bisa menang. Cepat saya berani ini. Bisa. Ayo dah. Ya. Iya. Hei. Ayo. Ayo bisa. Silakan, silakan. Angel menton. Hop. Mobil biru mas. Iki piye kok cukur kok ora gundul sisan. Mare gawe pirat tok iki iki. Ora kan biasane merak ngono kae karo ngayak ngono. Ora ngatine buri nek wong nggih. Nah. Ayo. Hati-hati hati-hati. Hei. Apa kuwi? Aku kono. Dadi aku kono. Dadi aku kono. Ya. Salah ya lagi. Ayo. Oh, Mas. Oh. Ora dadi, Mas. Maksudmu piye, Ndang? Aku ngene. Nah, aku iki ngubengi joget. Mbak ayo mungkin Nah. joget. Ya. Namanya Joget. Edrika. Nah, beda aku. Ngedrekan ngono kuwi. Lah, aku- dopora. Enggak. Oh, alah. Tapi yo radang. Lu mas bae radong lho. Kowe ra dong. Ora. Mikir. Radong mikir. Lah kowe dong ora? Ora. Mikir. Waduh, nak semua kok ramen to. Ya. Ya piye? Lah jare padha radonge. Lah iya. Kuwi cetot rano. Lek apa jenenge mau? Yen aku jengkeni. Iya. Edrekan reok. Nggih. Edrekan jatir. Ayo baleni Gitu aku. pilih Mas. Ye. Wah. Aduh. Oh, Dilet. Malah tengok. Waduh, tos. anu Pak, rampunge Pak. Sial. Dadi. Rampunge Pak. Kanthi bang aku ora iso mulih aku. Nyapa to Mas ra iso mulih? Ah, ditekek kabel. Kita kalau Ya wong semuanya loro iki bareng deproki aku. Aku rumah sapa wong kloset lho iki. Lah jare kon ledrek. Wong loro ngene arep deprok, apa boyo iki lho. Aku karo yo. Lah apa? Sijine kok. Wong dia. Aja kok kuwi Mas nggo gunung tekmu dhewe wae. Apa iki? Duwe, nggowe nang ora to? Lah tindak isih. Tindak isih ya Mas yo. Nadian. Urung boleh rampung karepan di. Lah dalan metu tenan kok. Mas ini niki nek beton niku malah rapati godak.
Katut jenengan. Katut nanggap ledek gedek. Amu ki. Mangga. Ya. Nah, langsung terbias. Bocah ganangnya bingung. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya. Kasih semangat. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya luar biasa. Masuk cek malam ini luar biasa. Bisa jumpa les Anda sudah saya terima kasih. Aku jangan ngomong. Piye to Mas? Kowe iki lho ape-ape lho. Ape-ape apa? Aku ngene iki ra iso balik kok. Kowe kok tepuk tangan. Semangat. Semangat. Aku ra iso balik. Amin. Aku ngene mau jaluk tulung. Walah, lah tanganmu ngene-ngene nek. Ngene. Tapi penonton seneng banget. Wis seneng ngene. Balik nih nani. Coba wae. Kan pakai tulanan kok. Lah ora. Kalau aku. Ora cawe Kok kan balik. bosen diin kok. Yo ora. Mau yo wis ah. No. Ora kok wis no. Urung aku, Mas. Wis tak terus mau ora. Kowe kok ya. Aku ndereke yang muti kok. Rumah aku kok era ngono kok segap-megap. Sepinten? Jan, mulai rasa turu iki kok. Nadia Rasa waduh. wae. Natian. Halo Natian. Natian. Ngapa kok ngeti aku? Ya kowe jenenge pesindak diulatke wong kok ora gelem terus kebon kono apa kuburan ngono. Lho jenenge sindak iki diulatke wong akeh. Kok ditonton kok. Natian waton sarta.
Saestu kok. Wong ngerti sing nom-nom kabeh. Langke, jan luar biasa dan biasa di luar. Gila. Bagus-bagus ya pengrawit ya. Biasa. Itu karo mbokmu kae. Piye to, Mas? Lan Ngelakuin mau apa piye? tua-tua orang. Udah Matuan. di. Hai, pentil barang kae. Lek tembel kok iso pentil. Iya tembel. Oh, laku nyata beda ya. Enggak. Syukur bisa Pundutan saking ingkang hamengku Gati, keluarga besar seni. Nah, Nggih. Menika kula aturaken langkung rumiyin menika wonten saking Pak Rohadi Ketua Darwis Wisata Kecamatan Sumawana, Kabupaten Semarang. Derek nyimak lumantar live streaming request riuning langgan belo ingkang ngekar sinden kalih. Ayo oke men. Nggih. Matur nuwun ugi saking Kadang Sinoman Samen. Menika ngersakaken Negara Angin nyuwun Mbak Bella. Wonten malih
Assalamualaikum Padalan saking Sampen Timur, pemuda Sampen Timur. Nyuwun lagu Deno Mbak Bella Rusdiana. Nggih mangke tunggal tunggal saged punaturaken. Nah, iki isih ana akeh iki tak undang. Nggih. Yo, kae ana Mbak Tias, ana Mbak Rani. Yang sebelah timur ini ada Mbak Mikel sama Mbak Bella. Nah, kamu dirian, monggo. Oh, jenengan sing tak apuri milih kok. Monggo. Ah, nek kula sing milih mau bola-bali wis ndak bengi karo niki kok. Alah, lah kula milih kok kon bayar. Ora, wis Oh, aman. ini aku milih kon bayar kok. Milih apa pi? Milih kono kae lho silakan. Bisa. Anu, Ora. sing mriki nggih. Nggih, boleh. Nah, ketika mau kan sing gede. Nggih. Nah, sing saniki rada alit. Nggih. Oke. Rada alit. Mbak Vela. Bella. Rusdiana. Wilujeng dalu Belimbo. Wilujeng dalu Mbak Bella. Selamat malam. Selamat Mas malam. Ujang, Kakak. Mbak Dame. Nggih to? Sampeyan kesupen to kali kula. Lali Mbak. Lah nika teng pundi nika? Nek Batu Retno kae lho. Sing pinten? Lali terusan kok mesti ngono. Mau yo ditentek kok. Lek ditentek terus lali. Lali. Oh, lah iya. Gampang. Gampang. Aku ki sing nom-nom ki gampang lali kok. Mas. Nek sing sepo-sepo? Ora. Oh, malah ora. Ora. Balikan. Sing nom-nom ki lali aku. Nggih. Mbak Bella. Iya. Bella. Terus Diana. Oh, tak kira Bella kanan. Nak Vela apa? Bella. Ora, kowe iso Vela kangen gitu. Kowe Asline putih. Mriki gitu asli bukan. Mriki to, Bella. Nggih. Pribumi. Ya. Nggih. Oh, wonten pamundutan menapa Pak Dalang? Wonten negara angin wonten denok. Waduh nek lagu campur sari kula iki rapati apal nggih. Mbah Lurah kula mau ngersake Asmaranala. Asmaranala menika duet kalih sinten Mbak Dan Lurah? Pak Uncek. Oh, Mas Uncek. Nggih. Sing piye? Hi, nanti tak ciwit loh. Hah? Kamu Aku jujur gak ero aku. gak ngerti. Gak ero aku. Goreng, Nggih. goreng. Goreng ngerti orang goreng. Nggih, litune boten ana apa. Nah, aku ora duit yo ora apa-apa. Nggih, anu kali Mas Setiawan Mbak pilih. Mas Setiawan nggih. Iki mumpung rada lemu lho iki Setiawan. Lah biasanya nopo kurune? Oh nggih. kok. Sinten menika sing apa Mas Aksa? Oh nggih. Sinten? Oh, nggih niku. Maksud Sapa? Sing di. nek apa? Nggih, kan sing apa? Aja kaya ngono. Sing apa sinten? Lah sinten kula manut. Dina sewau. Napa niku sing ngirunge macung ki sapa? Endi? Sing ngirunge macung. Nika meniki nggih dibarani. Oh, garane Mbak Rani to. Anak garane barani. Lah kok pilih sing Aja. Ora kok pilih sing ndi? Kula jane milih iki tapi daerah apa? Ya wis iki kan. Gak apa kok niku. Sabar. Monggo sing putih Asmaranala saged negara angin nggih monggo. Nggih, Nah, enak ya wonten. nggih. As. Nggih. Asmaranala boleh. Apa Mbak? Asmaranala. Asmaranala. Iya, Ya. monggo. Ih. Tajake pemusike. Ya Mas Bambang Delayen. Nanti lali Oh, sing ngajari Mas Bambang to? Nggih. Tuku gedang mboten? Dicepepi.
Gedang itu tugel iki anu putra Pak Miseni. Oh, putra Pak Miseni. Nggih, putra Pak Miseni. Jan biayi kok keluarga kok sedekah saya. Luar biasa Kang Budaya. Seneng awakmu mesti. Ya seneng to. Kalau dua berapa? Hah? Dua. Satu. Oh, satu. Lah, Satu. kok ketelesot? Kamu dapat berapa? Dua. Dua. Iya, aku dua. Jumlahnya berapa? Jumlahnya sama. Tapi kamu dapat satu. Enggak apa-apa. Satu yang penting besar. Ini dua, tapi Daripada sama. dua. Oh. Podo. Ya, ini sih pun sama nggih, Pak. Nggih, pinarak sik. Tak udah. Dalam Niku balura sik nenggani lho, mbok diatur dia. balura. Nggih, balura asinan. Ajeng kula DP niki. Mbak Bile kerso monggo balura. Lenggah iku nurut nggih. Pak Anies Mutaro. Monggo Mbak Lurah monggo keparang linggah panggung. Diserpeke Mas, serpeke Mas. Turut. Turut. Monggo Pak Lurah, Pak Anies Mutaro. Wonten iki dipakai Pak Lurah. Oh, monggo Pak Lurah. Monggo balura. Mbak Bile kepala. Manis jauh. Sampai sekar saking malang ya. Nyaket di dalam pembangunan. Monggo balura. Monggo dalam pembangunan. Ini ada nunggil. Oh, nembe anu nembe wonten kepentingan. Nggih, minyak kripi niku wonten anu Jawa. Oh, nanti. Nggih. Maksud saya Nggih, niki Mbak Lurah asinan ketinggal kata ben repot. nggih, Niki dawuh saking keluarga, nggih, saking keluarganipun Pak Misni. nggih. Menika Bu Lurah sekarang nggih. Bu Lurah sekarang kabulih minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Bu Lurah sekarang Napa nggih? ajeng nyekar debi monggo. Kok ki bahasamu ki veri-veri koloso lho ki. Nyerempet bahaya lho. Napa no? Veri. Kok ajeng nyekar dembek ki piye Mas? Dan sekarang ini Isih sugeng waras wong ini kok disekar piye? Aja ngono lho. Iki bahaya lho. oh bahaya Bi. Aja ngene sekarang ngono. Pripun? Nyekar nembang maksudnya nembang wonten mawon nyekare medeni. Lho, nembang. Nggih. Bu. Pripun Bu? Oh, keluarga monggo Bu, monggo. Oh, Pak anu Pak Si. Oh, bapak. Oh, bapake nggih. Bapake, monggo bapak. Nggih. Nah, monggo pinarak. Iki ceritane kebitan sampur. Ya kalau iki tamu lho, kalau iki sekarang. Wis balura. Ora pinara, oke balura. Oh, mriko. Bah. Dadi nyuwun aku jenengan Rek. Tamu to mriki. Iku terus urusane piye? Kebitan sampur. Lah, dalah. Pak Ustaz, aja benahi lirik iki wong. Lah. Ngawak ta? Pelek iki kan. Boten Pak, boten. Langsung Boten Pak. Iki tamu dikem ngene iki. Kula niku ngestoke dawuh niki wau saking putranipun Pak Misni kok. Jenengan tamu didhawuhi tuan rumah nggih manut to, Pak? Permen iki. Oh, pripun? Itu permen. Dari cilik itu permen ya. 100.000 tambel damel tumbas permen. Jenengan ngicip kula gigis Pak nggih. Tidak sangat lihat juta, jadi lihat cilik ada di Oke. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Mbak Lurah sekarang. Kalau nggak kelar, kudunya harus ganteng lurai wong lah asinan kae kudu. Mbak Lurah asinan mboten kersa kok. Mboten kersa pinarak Mas mriki. lagu kono. Lah nggih, request ning sawere pun mriko niki. Oh, engko tak weki sampeyan kok. Boten, boten. Matur nuwun Mbak Lurah, matur nuwun sanget. Ya, iya, Nek kagem iya. kanca-kanca pengrawit mangke nggih.
Oh, damel kas niku mengke. Mboten nggih kula angen riwan-riwan. Oh, kula kita damel kas Badranaya. Wah, padake tipis. Oh, lha Mboten iki. kok ngoten. Jeragane niki lho jeragane. Iki dembe iki masalah iki seneng aku. Aku nek TikTok iki seneng tak mau dembe tok. Aku ora nulis lagu tapi jalukku ning senengane kudu dembe karo uncet. Tapi terus gimana sih kalau gini kena keplek. Pak, mboten sak dikepleke. Nah, terus Jemben kok tak mati ya Abang mau. ayo terus ngoten. Nggih. Terima kasih matur nuwun. Berkah selalu sehat. Kula Amin. nuwun pangestune mawon Cik. iki kagungan dalem iki nang Pak Lek kula. Nggih. Bapak kula nuwun doane para bapak-bapak. Nggih, Pak Misni. Pak Lek kula ingkang kesaras ngoten mawon. Amin. Amin. Nggih. Nah, kula nyuwun tulung. Cek. Lah Pak pripun? Kepleke lho. Guyon. Nggih, leres. Estu Kapan-kapan tak undang gelem yen aku. Matur nuwun, matur nuwun. Kenapa niku dendane napa? Ken anu ngeten iki napa ken napa? Damel cerita napa damel? Pak, jenengan mbok dodok ngoten to, Pak? Lah kok blangak Pak kaya Naruto lho sesuk. Dipun ngoten mawon, Bapak. Sik. Kula nyari kula satu adalah Nggih, Pak. ilat tanpa balung iso kan? Ilat Nek tan- iso balung tak jalune sangune. ilat tanpa balung. Ya, tapi sampean karo ngendi? Oh nggih. Oh ngaten. Yen boten saged, Tak jalune sangune. wah kok wonten peraturan, Pak. Nggih. Pripun? Peraturan Badranaya mriki, Nggih. uang yang sudah masuk tidak dapat dikembalikan. Lah adalah ya ora. Nggih, matur suwun kanggo. Inggih matur matur Izin matur Ngapunten. Sehat selalu. Ngapunten lho, Sukses, kok sukses. mboten ketinggal lagi mriki. Nggih, sungkem kula ingkang ndherekaken. Ya, sedekah Saestu, Mas Sukses. Insyaallah yen kanthi ikhlas ora Nggih. kok tambah kebak. Nggih. Sekarang menika saben taun nggih. Oh Rigitan. Kalau ben Mas Kangko. Oh, nggih. Oh, Nggih. ngaten. Leres baluna nggih. Nggih Mas Kangko ingkang ngasta. Pak Kako, Nggih. insyaallah tahun ngajeng jenengan. Udah duka piye? Duka piye? Mung kula ora wani nang mriki urung larang kok ya. Oh, Mbak, Mbak Lurah sekarang ini urus sing Oh, larang-larang. nggih. Oh, alah. Piye? Enten, Mbak. Sing larang enten, Mbak. Sapa? Larangan agama. Oh, ora paham. Nggih, dawuh Mas sekarang dipinangane. Ilat tanpa balung. Ilang tanpa balok. Kingan ora. Campur sari kok niku. Nggih. Nggih. Lagune wis suwe banget, Mas. Pak Bambang, Tuku gedang. gedangnya tugel-tugel. Ya, ilat tanpa balung. Nggih, ya. Dipinangkani pokoke ijo ngono wae. Ya. Aman ya, Mas? Aman, aman, aman. Nggih. Kalih Mbak Tias. Wong loro. Ya. Nggih, di Oh, wong telu. Oh ya wis ya. Nggih, dikeroyok. Ya, Mbak Mika sekalian boleh, Mbak Mika berdiri. Ya. Pengen nyanyi yo anu iki mau. Aku tak melu. Ya. Bisa. Aku tak melu. Ya wis ya Mbak Mika. Anu mbok batin lho, Mas. Kok sing iki ta? Nggih, niki lho. Mbak Mika ki sing iki. Aja keliru iki ya. Nggih. Ilat tanpa balung. Atur serangan bodro. Ora kira meranani penggale nyuwun pangapunten ya ampun. Nggih. Aku kepengane. Sak gatuk-gatuk Mas Bukan Iji, nggih. Mboten nggih. Mas Nyapki Bukan. lagune ya suwe tenan kok. Leres. Suwe tenan. Umpamanya lagu saiki seminggu ganti. Nggih. Ya. Menika iki taksih wonten lho, pepundhen ingkang lenggah wonten mriki. Nggih. Iki bose Samin Jaya iki wonten mriki niki. Nggih. Sinten iku? Ah, iki bose Samin Jaya niki kok diaturi minggah. Oh, ngoten. Jenengan sebat asmane. Pak Misni. Ayo, jenengan lho. Pak Misni. Misni ya. Monggo. Lah, nggih. Waduh, urung nganti disupport. Lagi. Jan, senine kemeton tenang ngene iki. Lah urung disepot. Lah urung disepoti lho piye iki jedul. Pak Misni. Sehat-sehat nggih. Nggih, lancar pun. Nggih, pripun Mas Coba dicondro. Dicondro pripun? Pripun?
Kopi ayi lek gagah ini kuwi piye? Beneran kalah saingan lho, iki tenan iki. Nggih, kalah. Kali ini. Anu Pak madhepe mriku Pak. Madhep mriku. Soale disyuting, Ya, nggih. disyuting nang nggon kamera. Nggih. Mosok yo kegeretok sing ketok. Ya, nggih. Dadi kan ngertos Pak Mis niki ingkang pundi. Ngaten. Selamat malam semuanya buat warga Samen. Nggih. Semoga bahagia dan sehat selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Sehat-sehat semua. Amin amin semanten ugi jenengan Pak. Lagu aja ya. Lagunya apa? Terusnya orang gue. Tresno marang tangga. Waranggono. Ya Waranggono. Seneng karo Sindian iki lho, Mas. Tresno Waranggono. Kamu mau mbak bebas kok. Nggih. Bebas Pak wong tresnani tok ning Bebas. ora kudu duweni. Oke, mboten napa-napa santai. Jadi wong tresnani tok. Ini sebab oleh Pak Mis niki pun mari rezeki berkah barokah. Amin. Pokoke lancar sedayanipun lah. Amin. Amin, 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 amin. Sampun teh. Iya, Iya, Situ ucap meneh. Terima kasih. Iya, luar biasa. Sehat selalu, lancar dan Pak. sukses. Niki dereng. Aja ngono. Aja lupa konem. Nah. Oh niki Pak Haryanto, Pak Sutrisno niki bendi. Niki nggih putra Bamis niki. Nggih. Ayo. Jan. Jan Ya, sawan waktu kok nek terkandung. Jan. Saya lupa nih tahu. Mas Asep. Jan. Ribut. Oke. Goreng, eh. Ribut kok goreng. Terima kasih berkah Matur nuwun, selalu. matur nuwun, Sehat nggih, luar selalu. biasa. Amin, Nggih, amin, matur amin. nuwun, betul. Nggih. Pak Ujat. Dalam Sesone aja ngono kuwi. Tapi kok lebih buat kancane jaluk men. Ulah. iku kemauan nyetake. Pak, Nggih. Tresno Waranggono menika wonten Mbak Rani kan bayi nyekar. Mbak Rani? Mbak Rani, ayo. ya kalau tubi ya. Nggih. Nah, Rana Rani. Rana Rani penyanyi dangdut ya. Lagi. Eh, Tak kira ki mau sing gak anu mau. Mika wae. Mbak Mika sing niki. Gue Mbak Mika karo Mbak Bella diatur di sebenarnya ini sing urusane dangdut dan lain sebagainya. Oke, siap. Nah, ki dawuh sakit ingkang hamangku ganti Nggih, langsung. terus. Nggih. Tresno Waranggono. Ya. Niki Mas Idris Pak Haryanto berarti joget to kita. Mika to, Mas? Aja nyangoni tok ya joget barang kene kok ya. Pak Tris monggo najak joget monggo. Pak Tris monggo. Nggih, apalagi Mas Idris jebule asmane sing asli Pak Haryanto. Oh, manten.